itu apa yang ngarani teles ya. Dadine wong nek nyambut gawe tenanan ya ta. Ngetokke keringet ki tegese nyambut gawe luar biasa, semangatnya luar biasa. Oh iya dong, Pak Saleh Kak. Pak Saleh. Pak Soleh, Pak Saleh. Saleh lah. Pak Salekan. Salekan, ulang spesial kagem Bapak Salekan. Bapak Salekan Ibu Suprihatin. Bapak Solekan Ibu Suprihatin iki nek diwerdekke apik. Bapak Salekan tegese Bapak Solekan iki tegese bapake soleh, orangnya soleh, tekun ngibadah, tekun sembahyang. Terus lah Ibu Suprihatin. Ibu Suprihatin wis tegese wanita yang cantik, yang sering prihatin, tegese atine boleh ngarani piye? Prihatin iki terlalu sayang kepada anak, kepada istri suaminya, terus pada saudara-saudaranya, suka mengalah apa adanya, suka memberi juga, juga suka memberi kepada siapapun yang perlu diberi. Iya, saya juga perlu diberi lebih Suprihatin. Sudah Mbak Nur, matur suwun, gilir kemanti niki mengki Mas Didul nggih diaturi minggah wonten panggung. Nggih niki tasik dahar Mas Didul nggih dipun rantos. Niki nuwun sewu Mas Didul. Oh nggih dipun sekecakaken nggih dahar nggih. Kula tak jumenengaken anak kula wedok Nduk Mila Agustin, monggo Sahayu. Sabdo Utomo. Yo bareng-bareng bersama Sabdo Utomo campur sanya Indonesia. No. Juga bersama GMP Audio. Terima kasih. Willy Segrawo, Bapak Modo saking Maron. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu Genduk Mila Agustin. Pinanggih malih nggih. Nggih saged pinanggih malih ingkang mapan wonten dalempun Bapak Salekan Ibu Suprihatin. Ibu Suprihatin. Nggih, rangka acaranya pernikahan. Nggih menika nikahaken putra kinasih Mas Rijal Ardiansah ingkang sampun kajatu krama winunggun dine Mbak Anis Farida. Dongake lho. Mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah dan juga warahmah. Sik tocah tak ndonga. Ya, dan juga diberikan momongan yang soleh dan juga soleha. Amin. Banyak rezekinya. Amin. Jodoh dunia akhiratnya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Sampun. Nggih, ini juga diucapkan selamat malam wilujeng dalu kagem Bapak Cidul. Nggih sedayanipun ngoten nggih. Iki sing didongake sedaya masyarakat Desa Sujen mliginipun juru ladi ugi juru rewang ingkang rawuh sedaya mangga didongake. Nggih mugi-mugi sedaya mawon nggih ingkang lenggah datang mriki mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Banyak rezeki. Amin. Panenane nggih melimpah, usahanya berkah ngoten. Amin. Lah ya widongane sinden ki mesti mandi no. Mesti mandi. Sinden ki lek ndongake wis otomatis kaya komputer. Dipencet langsung muncul. Langsung muncul ya. Beda karo MC. Nyapa? MC ki nek ndongake ra tau mandi. Soale? Kakean ngomong. Lah soal sing didol ya kuwi lho, Pak. Lah sing didol apane? Ya omong. Masa ta? Loh, nggih to. MC artinya apa? MC M itu apa ya? M. Ora ya. M apa ya? Eh apa ya? Engko tak WA Pak ya. Wis WA-ne. Ya. Iya, nggih. Nggih, monggo Cahayu tembangipun menapa nggih? Nuwun sewu masih sing lenggah wonten mriku wonten sing nyanyi nggih mangke. Nek wonten matur kali kula nggih Pak. Ngapunten asmane dereng sumarep. Arep tak jeluk-julukane wedi Mas kula lek teng panggung nggih. Nggih, semoga Kakak. Sesarancang bersari Sabdo Utomo.
apa sliramu salin sloka dek biyen tresno saiki ndak sia wong bagus baca Mila Agustin. Ayo Pak. Jogete ya Cahayu. Bersama Campur Sari Sabdo Utama ingkang mijil saking Kecamatan Pucang Laban Kabupaten Tulungagung. Mugi kasengkuyung dening GMD Audio dan keplatingipun saking Sumber Jawitan Kecamatan Kunut Kabupaten Tulungagung. Bebrayan kapaing panggoda kebasan wanci pangkon batang dedet tanpa bergen kinasan apa pancen wis beda nyapa toh? Urung. Urung. Oh, kurang ajar ya. Urung. Oh iya, wis toh. Oh, toh bene ora masalah ta. Heeh. Mboten usah kesusu nggih. Sampun. Oke, monggo Cahayu. Tak semana sliramu mbok aja lali janji prasadanmu. Tresnaku kang saatuh tulus tresno ranggani jiwaku. Sampun pakodane katresnan Nggih, Bapak. alhamdulillah Nggih, genduk sumangga. Mila Agustin sampun ngaturaken tembangipun.